maka disebut perkawinan perak. Ngono ta? Ulang tahun ta iki Pak Do? Ulang tahun pernikahan. Jan gak iki Pak Hamzah tenan ora ta? Banyak apa? Bola badminton iki, Bos. Mosok Lah Pak Hamzah lah badminton ra iso blak jungkal-jungkel ae biasa. sing mendelak metu kringete ya. Lho lah Nyek iki. ora ning ngono lah aku ora tau rene agek pisan kirene lha iki kok terus bayare piye rong genah iki aku yo. Lho tenang ae wong enek Pak Agus, enek Pak Bupati yo rawuh. Lah Pak Bupati siap. Pak Agus kapanane sini kono bosok apa ning kene aku. Omonganmu lho sing penak iki menjatuhkan harkat dan martabat Pak Agus iki rumangsamu. Lho ora ning awake dhewe nang kene iki ditimbali kon menghibur karo kon donga. Sing kagungan kersa Pak Hamzah nggih. Heeh. Bener. Ngusung gabah neng pinggir sumur. Mugi-mugi Pak Hamzah panjang umur. Amin. Iki lho ndongakno. Ngusung gabah neng pinggir kali, mugi-mugi Pak Hamzah banyak rezeki. Amin. Iki lho. Ndongane. Tuku kerdus. Apa tuh kerdus ning ndi? Pinggir kali. Ora to. Tuku kerdus isine tahu. Pak Agus tambah lemu. Lah. Ndongane iki lak danane wis jelas ya penak. Lha rong genah apa ya? Mlaku-mlaku ning Surabaya. Aja lali mampir Mojokerto. Terus Bersama Bapak Sahri Mulyo menuju Tulungagung ayem tentrem mulya tinata. amin. Lha iki lho tambahi lho. Lah kuwi genan ora nambahi ora pengen tak Apa? ora tek celonone. Rumangsa gaya parian nek pengen ditambah iki meng khusus aku. Gawe parian iki meng khusus aku wis tanda tangan kontrak khusus gawe parian 1,5 juta. Oke. Lah kok direken aku ora pengen. Sampeyan nggih parian ora lah sampeyan iso parian. Aja padha karo aku lah nek aku mlaku-mlaku ning Surabaya aja lali mampir Mojokerto. Bersama Bapak Sari Mulyo menuju Tulungagung ayem tentrem mulya tinata. Iki 1,500 cash tanda tangan kontrak. Sampeyan melok ora lah melok sampeyan 750 pokoke. Hah? 750 duwe sampeyan kok. Oh iya. Oke, aku tak gawe Pak Hamzah sih lho ya. Ya ndang. Oke. Eneng gabah. Apa? Gabahe nyapa? Lah iya sing tekan Pak Hamzah to, Dik. Mau aku wis gabah kok liyane to. Oh, iya. Ning Mekah. Kene to. Arep nyapa ning Mekah wong nyelengi urung lho. Lah iya. Iya to, Dik. Golek mosok ya ora meneh. Apa lah terus aku omong piye kok? Ya terserah to golek sing beda. Anu ning toko Barokah. Lho. Apa enek toko barokah? Enek kono Blitar kono lha kene. Iki mane Tulungagung kok Blitar lho. Jangkrik lho terus omong apa nah aku kabeh tak omongne kok. Ya golek. Lah liyane apa to aku ora ono ya apa? Bang ngono mosok ya ngono. Mbok gimah apa piye ngono lho. Gimah wis mati ya iso mbok ge parian lho kowe. Ya diduduk neh. Bener mal ning sawah. Ya endang. Ning sawah. Nyapul sawah yang mene ya wis. Parian lho kok iso. Parian ya sing los ngono kok. Anu ning sawah mlayune ngalor terus Pak Hamzah senengane katok kolor. Lah badminton iki katoke mesti samene Dik. Ubruk. Lah nek mosok badminton nganggo celana jin ya ora mungkin jenenge badminton ya gawe celana sport, gawe celana kolor kok. Pak Agus nyelot gede. Lho, pariane ndi? Lho halah njujuk kae aku iki. Tuku kerdus apa? Tuku kerdus ning Tulungagung. Terus Pak Agus wetenge mlembung. Nyebal omongan ora penak. Ya ora ning ngono ya sing apik. Iki ganti Pak Hamzah wis, Pak Agus wis, Pak Bupati, Pak Sari Mulyo iki lho langsung teken kontrak cash. Kamu berarti 1,5 juta. Pokoknya nek ngantek kurang berarti dimpet karo ajudan. Iya. Eneng sapi ngarepe pitik Pak Bupati kula nyuwun dhuwit. Lah langsung langsung ae. Visi misine iki lho apa kok? Ora usah visi misi langsung del lho kowe. Dal. Ora ning ngono wong ki syukuran apa ngomong ning apa. Lah syukuran ya sing penting ki bapak para kiai rawuh, para alim ulama rawuh, pejabat sipil TNI Polri rawuh. Sedaya para warga mlumpuk dadi siji. Tumpleke apa? Mung gedhekke rasa syukur. Dalile la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet ora roh kowe.
Ora ngerti. Musuh dagelan pondok gawat iki. Ora mungkin nutut karo dagelan pondok. Pondok Darul Nikmat diomongne kancane kuwi karo mangsaku. Lah penting kan pondok. Lah apa kuwi tegese apa piye? Sok sapa sing gelem gedhekke rasa syukur bakal ditambah nikmate, sok sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Rungokno kupingmu. Cil. Karo kowe ra tekan kowe. Ilmumu semene lho. Ya engko diduduk berada dhuwur. Bersyukur awake dhewe bengi iki tirakatan. Kuncine wong Jawa nek pengen sukses, aja nganti mangan ning ngisor longan turu bantalan merang. Iki ilmu tuwek. Ilmu tuwek saking tuweke ning jeding tiba ping 4. Setruk goblok kuwi setruk kuwi jenenge. Terus mari terus piye kuwi? Aja nganti mangan ning ngisor longan turu bantalan merang. Contone mangan ning ngisor longan ki tegese longono nek mau mangan kudu betah luwe. Turu bantalan merang mereme sing ngarang-arang kudu betah melek. Tirakate wong Jawa betah melek betah luwe mesti kasembatan apa sing dicitak-citake. Mlebu rumah sakit kuwi. Ngentahi terus kowe. Nek wong ngomong seriosa kowe serius kok mesti kae isainya apa lho bocah. Ngentahi kowe. Ora ning ngono lho, ora tau mangan terus ora tau turu dari rumah sakit Bayangkara kowe. Lara apa? Ya lara mah to cah cengoh kowe. Wong lara mah kok bingung lara mah kuwi penyakit sing gampang tambanane. Ya tambane piye? Kowe lara mah, pengen gak lara mah? Pengen. Pindah kidul omah. Maksudmu piye to? Omonganmu mengandung formalin lho Mas aku piye? Lah piye to enggak apa? Lara mah. Lara mah pengen gak lara mah? Pengen mari. Pindah kidul omah. Lho. Kok pindah kidul omah? Maksudnya lara mah ki sing ning weteng ki lho. Lambung ki lho, Dik. Innallaha masobini. Ya ampun ya iso bae. Ya iso alhamdulillah. Atiku yo mangkel lho sisi alhamdulillah catetanku mbok waca. Wae rumangsaku wong kok nuangsa didelok-delok wong sombong lek ora oleh ta, Bos. Ora oleh. Wong sombong nemen-nemene lek ora oleh ta. Tergantung awakmu nyambut gawe iki berniatmu niatmu rene iki apa? Seduluran. Niat silaturahmi nyambung pas seduluran karo Pak Agus karo Pak Hamzah. Budal mutok iku kudune duweni niat. Niat to, Dik. Innamal a'malu binniyat. Ya ampun percil kok ya iso, ya ampun. Awakmu kudu iso. Catetanku mbok waca neh. Ora ning ngono awakmu kudu duwe niat sing apik Pak Yuda. Budal rene diawali dengan bacaan basmalah, diakhiri dengan alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Allah bismillah, alhamdulillah. Wes, oh ngono kuwi lho. Cakar aku tak omong ngono kuwi. Contone bose iki. Aduh-aduh teko Solo. Lho, rene iki. Niate apa? Golek seduluran. Yo golek duit lah iki. Lah omonganmu ku lho mesti kok mesti blencek. Ora golek duit mbayar wong sampeyan mbane dengkulmu apa kaya. Tapi niat dari awal itu tidak semata-mata golek duit, Dek Cil. Rungokno kupingmu. Saya mewakili dagelan soleh. Soleh neh. Bolak balik kowe iki giyeting aku. Harga diri saya bisa jatuh malam hari ini, Dek Cil. Ceblok ya teles kowe wong ngisor kali. Awake dhewe itu silaturahmi, nandur kabecikan, golek sedulur, tidak semata-mata golek duit, Dek Cil. Dengarkan gobokmu. Wis senene YouTube lho kuwi aku diseneni. Bengi bos aku diseneni. Lha ngono tak tekoki golek apa ya paling gede ya golek duit jan jane. Siapa sih ngomong aku golek duit? Lho kok saya tidak golek duit. Saya di sini mencari uang. Lho. Duit karo uang iki lapane kok beda nek duit iki kertas nek uang iki. Sangga uang kuwi tegese ke rumangsaku. Buli, Mbok. Dalem. Jenengan mau dugi mriki jam pinten? Ya toko ya magrib lah. Oh, sore kok kena pasang debok kok piye kok iso sore. Oh, ya ora marem-marem sing di omah iki lek. Marem-marem sing di omah. Dalange magrib wis teko marem-marem sing di omah. Lah masamu lho tekaku ya apa? Lho lah teko jam 3 awan lah kowe tekan kene. Gendeng bocah iki disiplin awakmu. Sudan lho sing nyingkirne sapa? Upama renek aku dina ki meng mesti tulung agung basah kuyup. Edan carane piye, Pak? Udan to, bagus langsung tak telepon. Bagus. Niki Mas. Oke, Mas Zan. Tak telepon lho. Terus padahal aku ra duwe telepon. Lho. Lah mau telepon karo wae sapa? Nek kok wartel. Wartel akhirnya mbok bagus. Nggih, Mas. Niki kersane mboten jawab pun pasrahne kula mawon. Sampeyan cepakne uyah.
Masa napa uyah nggih masa uyah tok nggih mboten lho nanten nggih kalih tahu lombok lho kuwi badhok awakmu ki mbok ngomong ki sing serius ah serius ya iya ngomong ki sing serius awakmu mang ngomong jare inauloha masobirin wong rumah tangga ya kaya ngono kuwi kaya Pak Hamzah karo Bu sapa Bu Hamzah Buwit 25 tahun ora tau padu sapa sing ngomong lho Pak Hamzah wedi karo bojone tak tapuk lho engko tak tapuk lho aku yo mbuh lho iki yo mbuh wong iki kaya aku ki lho Dik Percil contonen to Kang Masmu ki contonen karo bojoku piye jajal piye aku ki lho karo Pak Lurah karo Pak Camat iki dikai predikat pasangan serasi ibaratnya renggang gulokku mepir kulit datan dingkang sarik ngopi noro sosro aku karo bojoku oh iya nyabakulan sosro barang dawamu termasuk keluarga tegese nek dinenti mesti kelat aku karo bojoku nek neng pasar bojoku mesti bojoku tangane tak gandeng contone neng toko tak gandeng contone neng mall mesti tak gandeng sayang ya mas sampean mas sayang apa ngerti tak colin jimuki apa-apa ngono dijimuk lho kuwi tunggale akeh kuwi wong iki kaya iki lho nyontoh iki lho apa nyontoh iki iki nyontoh kok dalang kundang bojone iki sinden idola ayu ta ayu golek didelok teko glegere Pak Kangko ki wedi perkara bojo gede dhuwur paling tidak dhewe pemimpin rumah tangga wani karo wong wedok iso nata wong wedok sapa sing ngomong ora tau rono kowe lha nyapa lah kuwi ngenani roh piye gek celana ndek biasa celana jin kalau biasanya karo kaosnya rada mentetek terus petengnya kita nyempluk lah ya rono lah awakmu ya wis kuwi iya iya taruh umpamane awakmu butuhi umpamane aku roh tenan aku rono kok katanya iki aku butuhi lagi istirahat wonge arep metu lah wonge ape nggawa helm umpamane ape pedan ora nggawa mobil celana digawe aku umpamane wedok turu iki mlaku nanti ora deh ngresi helm wong lanang iki akeh-akeh ya ngono kuwi masa ngantek kaya ngono ya mong ya ora percaya samu kowe padha karo melecehkan harkat dan martabat Mas Kangko lah kok iso Mas Kangko dalang kondang disegani Dik wong ben iso dikai sego diplek-pleki segono sirahe berarti lho tegese kowe karo Mas Kangko itu Mas Kangko iki kudu mbok wedeni lha sing di ya Allah peti aku Dik ya ampun wong iso gilani angel-angel jan omongan angel cah goblok piye ta piye ta maksudnya Mas Kangko ki lho denono oh iya karek ngene jlidet ngene ta wis bercil jak omong-omongan angel Wirmatono sebagai Mas Kangko itu seorang dalang oh ngene tok apa ya iso ta Pak ngene tok piye dibayar aku lamun ngene tok angel wis jak omong-omongan angel piye ta Mas Kangko lho tegese junjungan ora kuat gedine sakmono kok junjung iki namanya harus dijunjung karena dia itu seorang dalang tugasnya ngudal-ngudal piwulang Dik contone lho piwulang-piwulang yang becik piwulang-piwulang yang baik dalam pakliran kanggo patulatan para penonton atau pemirsa wayang ora tekan nek kowe musuh aku ora ning ngono tak tekoki nek ora iso ngudari apa ya wis tekonono carane ngubeni BPKB kuwi to bahasa aduh ora enek hubungane karo wayang ya takone sekitar wayang lho takone sekitar wayang bapake Gatotkaca sapa ngono iki takonono ya aku ya iki okmu lah kok kowe takon ki lho aku ora ngerti apa-apa Gatotkaca sing ngubetno BPKB lho anu sing ulama sapa Pak sing dadi ulama sapa Semar oh Semar dadi ulama pinter sama dia sing diatekne Semar terus ngono kuwi ngene iki debok ini tegese apa to Pak maksudnya debok iki ge apa maksudnya debok iki nggih ngencepne wayang oh ge ngencepne wayang oh no debok iki ngencepne wayang wayange dincepne ndasmu kan ora penak nek debok ge enek kowe muret terus gegermu dincepi ora ning ngono ditekoki kok malah nesu to lah tekokmu ki ora logika kok contone lak logika ki sing piye kok aku ora genah kok lah awakmu marai MTQ-mu lho rendah MTQ-mu apa teko MTQ alung ATS kuwi lho pemikirane lho MTQ AQ niku sak gelas 500 kok iso AQ sak gelas 500 dan gelasan terus botol lho kaya sing aku oh iya jajal teko jajal awakmu wong seniman AQ lho paling tidak tekokku mesti berbobot oh sing tekok berbobot kaya aku ngene iki lho seniman ulung budayawan yang sudah terpercaya oh tak idoni tenan yo malah ngomong Bakang kok apa Mas Yudo sampean nek saged jawab sampean jawab nek mboten saged sampean mboten ngomong jujur mawon heeh niki pertanyaan kula berbobot lah ya ngono lho Mas Kangko apa
Bobote Gunung Lawu niku pirang ton? Kowe iki takonmu ning ngono iki lho apa? Hah? Takonmu ning nggon pewayangan ki lho apa? Gunung Lawu. Lah sing nyaput kok Gunung Lawu. Lah kuwi kan nek gununge ya nih. Ada hubungannya dengan wayang. Oh iya. Pinten ton? Kurang ngerti Mas Yudo. Salah. Taruh. Berarti sampean rendah. Dalang lagi. Masya dalang. Dia punya predikat apa kuwi dalang terus kuliah sarjana. Saya paham. Tetapi masalah IQ saya tidak mau direndahkan karena jelek-jelek begini. Saya lulusan PAUD. Kabeh lulusan PAUD ndek dhewe terus apa ki jenenge abote gunung apa ki Mang? Gunung Lawu berapa ton? Ya ora enek no, Pak. Katok pernah? Katok. Gunung Lawu itu nek gak salah menurut Albert Einstein dan juga menurut Thomas Alva Edison Lho, kuwi ora beda to kuwi kalangan. berat Gunung Lawu adalah 500 ton. Lho kok iso? Ora percaya? Enggak no. Merono timbangan dhewe. Iya gek ngebleki mbokmu iki wae kaya rumangsaku wae. Ini fakta Dek Percil, fakta. Awakmu bedan ora iso nek karo aku ora mungkin kowe ngalahno aku. Tenan ye. Oke, silakan. Tak bedheki. Oke. Kewan sing paling cilik sak donya iki kewan apa jajal? Tumo. Kurang cilik. Kewan cilik sak donya apa? Ayo, Tengu. nah, alah tengune kurang cilik ae. Ayo. 5 ton ndan ayo. Anu, apa ki? Laler kurang cilik. Semut kurang cilik. Kewan paling cilik sak donya. Anake gajah. Kok anake gajah gedhi? Jenenge apa? Bleduk. Lah kuwi. Bleduk ki ra kena dicekel lho ra kena cuwilik padha timbangane tengu. Tengu saiki tok bleduk ki belas lho mbok kene-kene iki lho ra kena. Oh iya ya. Weruh pitik jago. Ero. Nek kluruk melek apa merem? Ya lah kluruk ki ya mesti ya ndak-ndake ya melek. Salah. Lah BK lho merem. Salah. Lah pitik jago lak kluruk piye? Pitik jago nek kluruk cukuruku. Lho lah kok iso? Ora nek pitik jago kluruk melek. Merem. Wo lak nggonku tak warai picek. Aku ya ngono nggonku. Lesu kowe. Rumangsaku. Lesu. Gak aku. Gawe. Iya, Masalah kewan nek kowe adoh nek musuhku adoh. Lah kok iso? Kewan iki pinter dhewe apa rumangsamu? Ya pinter ya. Kirek no. Kok iso kirek? Kirek dadi tukang parkir oke. Hok, suarane kirek saiki ngono. Kalah karo pitik jago. Lah nyapa? Lah aku lho ning kono diparingi dahar karo Pak Hamzah. Gek enek lawoe aku dikongkon tuku kok. Tuku apa? Tuku kerupuk. Tuku ruyuk kuwi jenenge kaya rumangsaku. Bocah kaya ngono sih delok. Adem. Iki Pak Bupati sik kepareng lenggah. Anu. Mboten kersa Langsung. Duh batal nang karep tengahe. Iki langsung. Walah. Mbok bilih menika 1, 2, 3, 4, 5. Tuh, lumayan lho, Dik. Masuk Dik keren. Endi? Buta kae ya? Ya, buta diengkulmu kuwi. Nomor 2 kok kono lho. Ya jelas nek kuwi masuk to. Kuwi selera pemberani ya kuwi. Iya. Mbok bilih kula ngambil setunggal lah. Monggo. Niki bebas kok acarane. Sing pundi Bos jenengan? Monggo. Lah sama sebilih kae memang celuk dhewe. Jenenge sapa Bos? Takoni to ya. Kon rene to Dik ben ana Pak awake. isin aku ana Pak Bupati. Lah kowe kaya Biasae ngapet to awake dhewe cah anu. cah serongok ya. Mbak, namanya sinten? Tanya sama aku. Iya, masa sama Ya sama kamu. Mana sih? Dia bilangnya sama kamu kok gitu, marah topean. Iya deh, ada. Cemungut ya. Kesidi. Kesini. Saya kok jenenge sih, Dik. Kesidi. Nah, nama kamu siapa? Nama kamu siapa sih? Alah. Yo, raine mlumpuk. Mecer-mecer totoli pitik kok iso. Namanya siapa? Lydia, Mas. Oh, Lydia. Lah kok jadi kok Lydia. Api, Dek. Dari mana sih Lydia? Cilacap. Dari Cilacap ada cele. Cilacapnya mana tuh Dek? Cilacapnya mana? Mana Cilacap? Kamu kok gila? Cilacapnya mana? Cilacapnya mana sih?
Wanarja. Wanarja ini dekat Nusa Kambangan. Sini sayang, sini. Ini ya. Jumeneng ya. Sini dong. Dong. Apa ya ini? Tulisannya canon nama sini DUNK. Sini dong. Ora kuwi dong. Rene Dek. Jemput. Kenapa sih kok laren dijemput? Jangan gitu dong, aku kan malu sama orang-orang. Bagaimana kalau lampunya dipateni dulu? Isinan. Dimatiin nanti nerak-nerak Kan lagi. isinan. Oh, tak jemputin anu. Jalan. Sinden karo sinden 6 ki siji perawan juga iso. Cinta aku ya. Wah, ada anu Dek, Masuk deh. ya Dek. Sini sama aku. Nggih, tangannya halus ya kayak gini. Kira tau mbah-mbah belas biasa cah ngene. Jedege laundry lah. Nggih. Buatuke guilap, Dek. Heeh. Jangan kayak spion ya, Dek. Sini. Tanganku lo goblok iki lo. Tanganku. Maci. Cumu-cumu. Ing nyapa to melet-melet kuwi. Ya Mau kuci. iki lho bahasa Cumu-cumu. Cilacap, Dek. Dilacapi bahasane ngapa-ngapa. Napa nggih? Oh, ciri kasih ngono kuwi ngono. Apa ki ya? Oh, lah bahasane ngono. Meletek ya lah. Apa nek sing meletek? Ora dikapak-kapake meletek dewek. Dadi mekekek dia. Piye Dek kene? Aja kaya kowe, anake wong gemblung. Piye? Kowe aja kaya Aja. angel meneh, Dek. Angel ngomongane lah. Pici dirubung semut. Laku ya apa, Mbak? Mbak, kalau saya itu apa? Nyong. Tercil kalau goblok kowe wi. Tak idoni lho. Ngerti ya? Ngerti ya, Saya lho sampean? cilacape lho mah cengok. Ya ingin bodoni ae. Rata raupi. Lho nyapa? Garing lentek dhewe ae. Kalau saya itu apa? Nyong. Nyong. Ya. Nyong, ya itu, nyong, kamu nyong. Kamu mau nyong kok itu tak. Nek Saya nyong. kalau Nyong. kamu Rika. Rika, alhamdulillah. Rika. Irama irama. Sungguh terlalu. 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 Tadi desa Mawacala negara Mawatata. Nggih. Bener. Rika. Nek ana bahasane wong ngerokok apa, Mbak? Ngerokok ya apa, Mbak? Ngerokok. Obor-obor congor. Ya ampun, ya ampun. Monggo bapak-bapak mboten usah dinten niku ngobor-ngobor congor. Lho pancen jenenge kuwi kok. Rokok iki masa bar-bar congor. Bar-bar Ya congor. ampun, Dik. Ya, meteng, Dik. Bahasane. Nek anu Mbak nuwun sewu nek meteng. niku napa? Meteng. Lahirne babaran meteng ta. Ndoboli. Lah sing lanang abang-abang congor sing wedok ndoboli. Dek, kaya ngono to, Dik, basane, Dik. Bahasane medeni to, Dik. Rupane ayu, aku seneng. Share mesti. Alah. Iya. Ora usah langsung bloko ngono. Ya ora cah polos aku isinan. Nek, buriku kene. Sayang, Nyapa lo? aku tak nganu sih. Sayang. Iya, Bang. Oh, Abang. iki lho ireng. Sayang, nama kamu siapa tadi? Lydia. Lydia. Iya. Tangan kanan kamu Lydia, limu kok panjang sih? Lydia, bukan Lydia. Lydia. Oh alah. Tangan kamu sebelah kanan mana sayang? Lydia, dia punya li. Orang sambung wolak-walik. Kita malam hari ini Menghibur. Nah ya itu. Pakai musik sembarang. Sembar. Saya aku tanggulai sing ngebas wis gelem raup burung ya. Wes. Lah ngono lho. Paling mikir apa ya ora ning omah, ning isor kene paling. Sayang, Iya, Bang. aku sangat merindukanmu. Masa sih Mas Percel kamu merindukan aku? Aku sangat sayang kepadamu, Mbak Lydia. Aku juga sih yang bingit. Beribu-ribu hari. Masa sih, masa? Aku juga sayang beribu hari aku menantikanmu, Mas Percel. Mas Percel sayangku. Ngomong apa tuh jangan bocah iki kowe.
Jadi aku bisa menceritakan tentang kisah kita yang sangat geli bedek. Weh, jajal weh. Ayo, Dek, aduh, aku belet pipis. ngono kare kowe. Sayang. Kok temprang ngono? Nadane oleh ngerti lho. Sayang. Piye? Langsung aja ya. Munio, aku cinta padamu. Aku cinta padamu, jarene percil. Loh, ora usah jare jare. kono lho, Langsung. Jajal lho, Aku cinta padamu deh. Kamu enggak ya? Enggak. Ya sudah. Lah. Wis jenenge Cah polos aku cah sinan aku urung tahu pacaran. ngurung tahu apa entek telu. Main kayak sinetron Dik, kayak sinetron. Kayak sinetron. Oh iya. Iso apa pengen dadi apa? Aku tak kali kisah ya. Aku gak melemen. Oh ya ora nyapa. Ngomongnya produser lah. Dah kowe ya kono. Aku melemen sinetron asal. Asal mawon. Pemainnya cek cukup, Bro. Ya wong loro tok romantis kowe. Lah aku mbedadeni apa? Sembarang wis gelem apa? Gelem apa son? Mosone wis enek ae. Dadi apa? Lampu, wit. Lampune wis. Wit. Patung. Apa wit? Ya wit ya ora apa-apa. Tangan. Tangane wit, Dik. Yang ini no. Kuwi topo ngono kuwi karo masakku. Wit randu mosok. Randu gampang ceplok kok. Nah, kuwi jenenge wit pelem ya kuwi. Ngene ya iki. Tangane setar. Aku wis pantes dadi wit. Wis pantes. Anu pun kaya wit nih. Wet. Wet apa kuwi? Napa? Wet apa? Wedang. Wedang apa wit cemara. Kita tangane setar no. Cocok cemara atau apel. Ya, wis oke. Apel iku. Iya, oke. Nadane Mas. Satu nada Mas. Tangan Mas. Lydia. Iki umpamane wadok no, umpamane aku ki ning kuwono sampe ning kuwono. Oh kaya film India. Alah ya roh no lah. Tahu delok TV ae. Iki kok brang-brang to? Apa ta? Sampean apa? Brang ambune. Apa iya ta? Oh aku kok. Masa kamu? Heeh. Wek kono. Iya deh. Ya aku gak pangling aku rambune. Hey tujhe kato ye jana sanam Lydia. Apa sayang? Apa sayang? Wah, biar Kuwate meneng ae. mana lo? Terangin ini lho gobut. Enak terangan lo. Mana lo? Tujhe kato ye jana sanam biar hota hai dilwana sanam. Ya aku ini kalau masih dapat. Aja mbok uya. Nyapa ta? Senep lho. Jai ham dere baho lima jai ham tujhe kato. Iki nyapa to, Dok? Mbok ngenekne apa? Senep ae. Ya meneng ae lho dadi wit ae. Iya wis gak omong ya. Ya ora oleh no. Lali aku. Lali lho malah ngomong. Karo kowe Masalah. tresno kowe tresnaku mung karo kowe. Aduh, apa nyapa to? Iku wae putil. Oh iya. Aku iki dadi wet angel men ta awakmu iki. Dadi wae tok ketemu. Ngomong lepas kon kene bos. Serok. Lah piye jan? Biasain lho ya paling tidak amping. Oh, amping. Oh ya film India ngono lho. Ya, ya. Tau delok.
tujete kato yejana sana yor hutahidil wana sanam nganto putil tenang engko wae nyapa to kon mbok jejeg ya lah aku karepku ngene lho kaya India kae lho kowe iki sapa ora biasa lho lah kowe biasa Sumere sate kene bercil matane becil Anggrek tenan ngomong apa to kuwi joget apa ora oleh jai lho ini kono ora iso iki rayunen ta rayunen nganggo dispangkun ke lho oh ya oke nadanya seperti itu aja nggak apa-apa saya hei ya hai ho ho enak li mesti kok menengae empuk paling bokonge hei anget ora hei ho ho nyapa toh nyapa to Dik nyapa nah penak ati tekane reket mau penak iki ora kaya awakmu apa iso kaya aku ngene hei nyapa siapa nane kuali Pak ini persiapannya kok ngedadak ngene balik wes ayo ya enak lho apa enek langsung ora enek kowe kudu nada nada nadamu kalau wis pas karo musike lho wis pas iku kupingmu lho sing katarak iku kupingmu lho kuping kenceng manis goblok ra iso pelatih vokal mau kandani kalvo ya kono lho ben ngetutne aku apa iso lho nadamu murat marit kok Mbak Lydia aku sayang kepadamu oh kasihku kowe iki nyanyi apa to jane kowe iki duduklah engkau di pupuku alah orang sini dong kamu duduk ya ora enek akune ora enek ngeyel kowe nadane piro mbok lagu ku mbok sing enak iso aku ora ngapalne ya ayo iki eta sata duduk kuwi eta sata eta terangkanlah ya adeta kita terangkanlah jiwa-jiwa yang berkabut dan juga penuh dosa kita terangkanlah jiwa-jiwa yang berkabut dan juga penuh doa kita terangkanlah jiwa yang berkabut dan juga penuh dosa kita terangkan wih lah kok mesake tenan iki nembang apa mbak? ya ciri kasih Banyumasan oh siap ciri remenane Bobo Putih kanggo Riko Dek anggur Riko tapi sing nyanyi kudu awake dhewe lho Dik nyapa kok kowe lelek liyane kene lek liyane aku lomba karaoke iki lagune Demi to aku nomor 1 Demi nomor 4 to suarane berarti apik awakmu ya apik Demi lha nyapa kok kurang juara siji lah jurine kan lekku oh ya jurine lekmu ya ora apa-apa lek sakitu mohon maaf ya ayo ketokno anumu Banyumasanmu nduk sana seni hebat hebat nggih turimane ya kuat nggih ora tau kegodho arep munggah nyinden iki saanse isuk muni subuhan sing wong lanang astagfirullahaladzim tangane dicekel wong ya Allah nyuwun ngapura mbalem dikeloni meneng ae lho yo masuk tok keloni bapak Bu. dikeloni bapak Oh, maksudnya keloni bapak Dik bapak Yudo sama bapak percil
ngene iki masuk tok malah cara. Aku anggere wong ayu-ayu niki mulih tekan omah bojoku mentolo tak tekek kae. Serai apa-apa. Ya Agustus ya juara, Dik, tingkat kecamatan. Wes ya kae ya. Lomba Maido. Ya. Maido pointere ra umum. Terus Dor. Yen ngendika gerang pindha kuntur Cara bedano Cengkoke oleh gregele ya. cara bedano Mapase landung. besok sentak-sentak. Oh. Jadi ya dalam carane Om Erika lek ngarani kates apa sih? gandul Oh. Kates apa? gandul Enggak, kaya nggekku. Masa gandul. gandul Nek nongko? nangka Oh, nek nongko nangka. Nek kates-kates nongko tok? gandul nang katok Ya ampun. Hei! Hei! nyapa Ning sarung. Ning jero kolor no. Berarti beda ya, Dik, ya nek cara kene ono nek kono A ya. Apa ya ta? Iya bener. oh, di sana A Contohnya bama sego ngono lho. sega Cara kono sega. Sega. Sega terus Boto. batak Oh, Ya ampun, Dik, saya ngono to, Dik. Ya ampun. Angel. Ini O kono A. Sega apa sega, Dik? Sega ya sego lah. Sega ya sego. Bata, Ya botol lah kene. kelapa, Ya kelopo. kontal, Ya Aidoni lho iki. iki lha kuwi nerusne pertanyaane iki. Roh ae dhewe seruh. Tak jawab. kontal apa sih Yo nek kene ya pria. Payo. Pria dadine gondal gandul nang katok. Suraifa. Kene ngono koyo ngono lho Pak. Oh iya. Lah sampean ya isa ta, Pak? Pamane sego. Anu sega. sego Bata, boto kelapa, kelopo kontal. menculat Ayo, ndang muni. menculat Aku marah isin. Mencelat bener lah kontal ki mencelat. Kalau tak kira mencelat. Ayo